Mbak Siti, ngodok apa? Godhog iki lho cipir, Mas. Ngodok cipir. Olor kali. Anu lho, olor kali. Ngantek ngalamun. Halo, ini pisang untuk kakak Inoigo ya. Pisang kuning. Oh, di sonteng kok mano TikTok. Disoteng. Jare me renang deh. Oh, sik lare ngono ya. Oh, Are wang sik. Anu renange iku. selak banyune asat no. Oh, kok tak jokane. Soalnya tambah opeh kono iki. Sontenge. Bancaan nggih. Kene kono ora mungkin aku ndang. Nyapak wae iki yo. Ndok boyo. Ya Allah, Mbak aja mbok anu. Ndoke lho, Dik. Iki ndok ayam, mboten ndok Ndok boyo. boyo. Ndok boyo warnane putih. Ndok boyo. Iki godhong karo. Kualek to, Dik. Saka bokonge. Tambah Saka bokonge. Pikir malah lunga. Rono-rono. Pikir manah liya. Lah iya. Salah pikir. Lah kok parekane Pak Depadi ngono? Pikir godhong ijo ning dipikir gak nene nggawa bu. Ya wis no. Wis bojo udah dipikir. Kapok. Ya pinter nak dah. Ya anu nak tumbuk-tutup nak. Tapi kan tarian ya an sing lanang ya pinter. Lah ya. Sehati ya. Kan niru. Tak kene awang-awang dimengko mendung, giling ngombo sisike terus piye? Tegone awang ra tegone. Waduh. Walah. Jero. Jero nek iki. Wis. Aku basa parikan ora mudeng lho. Wis parah iku. Lah ya kandhane. Yo ngerti aku kok parian apa yo. Ya berarti sinau arep buke no. Pak Jumare serian. Kasene pinter Pak Jimala. Ndang parikan. Pak Decim. Aku basa parikan ora iso. Ora mudeng. Sambure harusnya Ora iso. wis apa kan? Pariane apa? Anu gedang Oh. wae biru. Ora bermangan semua becil. Pinter kan? Piye-piye? Baene kan? Piye rek pisan Gedang warnane wae biru. Ora mangan anggere semua becil. Samune berarti kuwi. Lah yo iki. Kok enek parikane ngono ya? Lho ki garek kecerdasan kok berarti Sesa tinggo kuwi. Pantone aneh kok. Tar apik lho kuwi pantune napa Bu? Nggo Mas Samuri Bu? Apik lho pantune kuwi. Gedang wonge wae. Wae biru. Gedang wohe biru. Ora samangan anggere semua becil. Ora samangan anggere ngombe ciu lho. Apik lho ya. Samune Ya ngono ora ngombe. Kok enek parikan ngono ya? Nek tinggo kuwi enek ya Mas. Oke ya ya. Endi kok apa? Ngecake garek gelem pantun apa ora? Iso pantun. Liyane kuwi jek enek, liyane kuwi. Oke. Endi? Kesel. Bayare piro? Samure oke. Kata-katane. Oke, bahane kayak bahan nek nggo kowe Mas. Yo, teklek kudu kalen. Mudeng yo kan. Timbang golek melu kowe golek kowe becik balen. Andane yo ngerti jawabane. Tepe bengok buntel dodol. Panganen. Nek ngamuk ya di Pinter. Kowe pinter no langsung. Pinter takon cerdas. Ora mudeng lho parikan kuwi. Ndak usah lari, ndak usah lari. Piye ta sakno ki lari terus kono. Oke, maem kok. Wis. Bancaan belum selesai, guys.
Pokolane sambrek. Nggih. Persayuran. Ngoten napa? Nek kira kayak piat. Tak mau kayak nek iki ya perlu kulkas dan ini kantor itu seperti itu. Ya ini ki lho kangkungnya apik banget. Ijunya nang kacang. Ijo seger kaya sing godhog. Kaya sing godhog kayu seger. Kaya sing godhog Mbak Siti. Botok. Atang sego, aku ora iso atang sego kayak ngene iki. Oh mesok godhog wae nih cilik-cilik wae. Dhuwur loro jajake loro. Oh, celok kan ora nanti. Ki mau 6 kilo, Mbak. Kabeh. Mbok kurang ra ya, Mbak ya? Ditang Indo. Napa? Semua deh. Sakmono ek. Mau nyambil kecap kurang nggak? Kurang nggak? Nek kurang tak tambah. Kamu ini jenek kok. Nah, dek wingi ini kok. Niki lho. Saya kata. Ini tak tambah. Net. Dirati lamboke. Iki lho nek kene. Ngesop. Masak wae. Sop cakar. Sop cakar. Kok tak goreng ke tempene nek repot. Ya, tangi bobok. Ora nek gampang goreng ya. Nyek entang jare arep mbok kepyake, Nyek. Ya kok sekno. Modal lah sama tirine. Maaf bancaan apa sop L? Bareng-bareng ya Mbak Li yo. Seruput ya? Asdek ini. Oh, demo. Pas kan ngomong aku, jagoan dong, dan lo video begini mah lo. Ayo. Lah kan gawe konten wae. Semangat. Ora, tak kira iki lho trik. Lek kowe Vigo apa? Mbak Eli. Dan iki Mbak Li mau Mbak Esther minum ini. dari Pak Nora. Lagi memek teh apa es? Lek kowe minum. Abang. Kan minum jare mau minum anget wae apa ya? Jangan es. Air putih. Nek tidak minum mati. Cewek. Saya tak minta lah HP-nya lo. Oke, anake. Ngene kan ana sing antek dhewe aku tuh. Kembar. Antek kitiran. Nganggo es ya, Bu. Cilikane beli Es. rasa tengi saiki anteng. Nganggo es wani ra? Enak nek ngarani salah vitamin anake ngira itu. Ki mau rene jam piro ke prenyet? Aduh, es teh anyep. Es teh bakal anyep. Aku bari iki Ngopo mulai yo engko sik to. Wong urung rampung loro ya. apa doanmu bacaan. Biasanya ngandeng Pak Es kok. Kita batu itu. Tangan punya. Apa ya? Jare dikirim. Nak tadi dicepol. Dia lo boleh sayap. Kernya. Mangsane sluta-slutup. Ngene es kentole kemeng. Nek disonggongan golek Kayak yo batu sut kentol kan. Nek, mungkin saya dilep, bisa mau lepek ndak kuta. Wes singgung. Nah, iso ditotor. Aku kapan kan metu mangan ketemu Mas Dalam Sukun ya. Oh. Aku ndek mau meh gawake jamune Mas Pras lali. Jamu. Wis habis kon. Wes aku Aku atus ya wis dek iki. 2:30 mangsane. Belum telang. Tapi nek iki pada mamamu.
Kemak mes apa gudangan, Wang? Gudangan kacang dawane tok lho ya. Iya. Kok digawe velocity? Velocity ning ngati-ngati ngene iki lho. Yo kita cilikan iki pun sing anu ngene iki lho. Iki lho, cah cilik ning kene lho velocity. Ora iki bisa nek dijak dewa mumpung nantangi wong kok. Ya Vino kuwi. Vino kuwi no. Sapa Yul kuwi? Untuk putene bulike. Rene lek meneng kok. Cino karo Pak ya. Nek karo bojoku tangane ngene iki. Ya nduk melu. Heeh. Soalnya gila tuh dan kadang lek anu ben. Kok dhewe nek nang kota anu nek nggone manduri iki. Mak, MWS le. Ki MWS ludak-ludak lho. Ya, kapan nang tamu? Aku sesuk pengen. Kamu mau minum es apa hangat, Bel? Dimajang. Cek suwe to. Minum. Teh, itu diminum. Namanya. Iya. Ya wis wae iki ceritane wis beda. Wis kone. Bancaan. Ya, iki bancane nang Vino Piku. Bancaane Mas Kembar. Pokoknya kena kabeh. Wes gawe konten sik, gawe konten. Ora. Yo bancaan monggo merapat. Nyek buke kan rene nyek. Bani. Bani banget ini. Coba baik. Ganti sedurang tahun nih. Sedurang tadi. Bani kok. Sedurang tadi ya duduk manis kene sik. Edang wis mulai. Isen pun mengke disebut jenenge tok wae. Sebut jenenge tok mawon. Oh, iya, aku gambare rene sing kembar. Mosok kan mbok hati. Ada bisa. Mereka pelari lagu-lagu deh. Aku rekam kowe sing main ngene. Enggak salah aku gak mau kileng-kileng aku. Lah ibuke masa menang Bang. Menang. Tapi papat kok. Jos tenang kok belane. Lolandi to kembar. Pulang kali. Ya. Ora kena rebutan, sing ngedep sing kadek. Bacamu. Wong baca di ruang kadhe.
Gajahnya. Nanti rakyat Pak. Loro deh. Loro. Sana nih dito to. Sana nih dito. Loro. Aji gawa. Gila mama ngerekam lagi. Pura-pura